Saking sekolahan SMK Mifta Falah lurus ngasih ana veteran sekolah SMK Mifta mlaku terus arah utara. Nganti ketemu Masjid Baitur Rahman, sembolan ana ning ngarep Masjid Baitur Rahman. Sembolan legendaris digoreng bragakan saben ana sing pesen nganggo daging ayam asli. Gurih jebluk dibungkus adonan endhog pipis lan saus sing nagih. Regane mung 1000 sak tusuk, yen tuku 10 bane siji tusuk lho. Cocok kanggo bocah sekolah nganti wong tuwa. Kene bae ya,